Donya minangkane mampir ngombe, kudu nrimo, kudu sabar, kudu omong karo awake dhewe uga wong liya. Syukur karo sing kuwasa, sifat adigang, adigung, adiguna ra bakal menangke lakon. Aja dumeh dadi wong bisa, aja dumeh dadi wong sugih, aja dumeh dadi wong kanggo. Kuwi urip kabeh naming pacobaan urip. Balung bisa ajur, bondo bisa entek. Wong bagus ora saklawase. Wong ayu ora saksuwene. Ora ono sing langgeng liyane Allah. Sing jujur ojo ngapusi, sing pinter ojo keblinger. Nek kowe krasa roti jiwit, ojo jiwit wong liya. Sing duwe lengger lemu dadi menungso.